Romo Purpun inji kula Kanjeng Sunan agape Romo Kajiwan lan kabeh bae kang parsuwan kula dak kepangake kowe kabeh melu cawe-cawe perkara iki mergo perkara iki ana gendeng cenengi karo lenggahku ning kraton Mataram. Romo Purba injih kula Kanjeng Sunan. Menapa saestu ingkang panjenengan aturaken kadang kula ingkang kula tresnani Dimas Pangeran Alit badhe wani dumateng kula. Iya. Sedaya atur kula mboten cidra wonten sedalem Kanjeng Sunan. Mila saestu malah sakmenika sampun kabukten. Derengipun tumenggung pasingsingan dumugi ning pejah injih Kanjeng Pangeran Purbaya ingkang priksa larah-larah. Atus pundi Injih Kanjeng Sunan. Estunipun rikala semanten kula menika nampi pelapuranipun abdi ingkang ngaturaken bilih rancanganipun pasingsingan anggenipun badhe nidra yuswa dalem. Saestu kula buktekaken wonten ing wayah dalu menika kula nyegat pasingsingan wonten ing gapuraning Mataram. Piyambakipun sampun ngliga pusaka kula tangleti ngaken bilih pasingsingan mila sengaja badhe nidra yuswa dalem. Saengga dados pasulayan pasingsingan saged kula sampurnakaken, saged kula pejahi. Dimas Rangga Kajiwan. Nggih. Budi dawuh Aturana kadangku Dimas Pangeran Alit sowan ning resah. sendika. Isih eling yen aku kadangmu sepuh. Isih eling yen aku ratu ing Mataram, Dimas. Punten dalem sewu lepat nyuwun sewu pangapunten dalem. Awit sampeyan dalem nika pepunden kula. Injih sesembahan kula, injih kadang kula ingkang pantes kula aosi. Dimas Pangeran Alit kadangipun kakang sing blantir. Dimas Pangeran Alit kadangipun kakang sing dulunet. Kang bangdak tresnani. Paribasan muktiku ning Mataram tanpa sinengkuyung dening Dimas Pangeran Alit ora ana tegese babat isa. Sliramu ndak kersake supaya ngadhep disekseni dening paran para lanayaka ana ing kraton Mataram. Sak temene aku mung kepengin gawa raos marang sliramu. Aku bakal mundhut prisa. Kamukten iku yen miturut penemumu apa? Kamukten menika sampun dados gegadanganipun saben tiyang. Mila kamukten menika ndadosaken eca lan sekeca. Mila mboten nama mokal kathah
tiyang ingkang sami bujung supados saged gadang kamukten sinuwun. Klebu kowe. Ya Sampeyan dalem kowe. paring dawuh kados mekaten. Ora perlu kowe ngutuk api lamur trenggiling api mati. Aku ngerti. Gelaring toto lair sliramu bekti marang aku. Ning batin sliramu jenggung pustakaku saka mburi. Dimas pengiran alit. Upama sliramu ki matur apa anane? Kepengin jumeneng ratu ning Mataram. Asta loro tak paringake marang kowe. Lenggawana damparing Mataram. Ning kang tak kersake nganggo watak satriya. Ora nabuk nyilih tangan. Durung tanggap. Apa itu ora tanggap? Kok lajeng dumugi semanten tlonjonging pangandika dalem. Mesa durung cetha pangandikaku. Kowe nganggo piranti wong liya supaya nyidra yuswaku. Mergo kowe milik marang kamukten ing negara Mataram. Iya apa ora? Diakoni wae, Dimas. Butuh buktine. Kok paman pasing-singan. Kok wis ngedu ing antarane aku lah, Kang Mas Pangeran Cipus. Dimas Pangeran Alit. Lah wong wis mati arep tok kapakake. Kuwi barang wis mati. Sing tak gumuni ana wong sing urip nanging mati nalar lan pikire. Tak blakani. Pasing-singan wani mlebu ana ing beteng negara Mataram. Niat bakal nyidra yuswaning sun. Rahayune kadenangan dening Eyang Purbaya lan Puranayaka. Satemah pasing-singan dirangket rening bangga banjur dipateni. Buktine sirahe kang digawa dening Niti Prakoso. Aku tak mundhut besok. Pasing-singan duwe karep kang kaya mengkono iku nuruti karepe sapa. Sinuwun. Menika lepat kula sinuwun. Saiki lagi kowe ngrumangsani luput. Nanging nalika kowe weruh wanita kang ayu, kowe keperanan. Kowe mendem, kowe lali marang wong tuwa, lali marang kamukten negara Mataram. Kowe nggayuh kamukten sing dudu sak mesti. Iya apa? Leres mila wonten kepareng dalem. Sinuwun paring pangapunten dhateng kula. Dimas, Kula pasrah sinuwun. sliramu ku banget dak tresnani. Ora kena tak gambarake sepira gedene tresnanipun Kakang marang sliramu. Nanging sliramu ora krasa. Yen sliramu dileliting jago dadi jago wiring kuning. Yen wis lancip jalune dikelabrukake marang aku. Saiki rumangsa yen kowe luput. Nek kowe ngrumangsani luput, upama kowe tak dawuhi ngrampungi perkara iki, kowe saguh. Lair batos
Rehning kula sampun nglenggono. Dawuh dalem badhe kula tindakaken. Aku sule wong tuamu. Tegese aku tanggung jawab. Upama kowe kepengin krama mesti aku bakal tanggung jawab. Saiki aku mundhut prisa. Kowe abot mangli apa abot kamukten oning Mataram? Kula amrat kamukten. Abot kamukten. Yen kowe abot kamukten, aku dawuh patine mangli saka tanganmu. Lilah dalem nyuwun pamit. Tidak itu, Mas. Yang kedua, kados pundi? Badhe kados pundi kemawon. Tresna kula dhumateng Dimas Pangeran Alit boten badhe suku. Kanthi menika kula mundhut. Para nayaka kepareng lapat lampahipun Dimas Pangeran Alit nanging wanti-wanti dawuh kula. Upami wonten muga-muganipun Dimas Pangeran Alit, para nayaka ora kena padha gebok singgol. Apa meneh padha nglarani Dimas Pangeran Alit awit menika katresnan kula. Iki dawuh timbalan dalem badhe kula setokaken. Tindakaken yang purwoyo Singurjo tindak dawuh lan para nayaka.